Waduh, selamat malam Mas Yono, selamat malam. Nggih, selamat malam wilujeng dalu menika Mak Cangik Yulimbu. Nggih, wilujeng dalu. Mas Bayu, nggih, dangu mboten panggih ngantos kula kuwangen. nggih sami to Mas Yono. Winginane nika terakhir panggih tahun 1500 pinten ngoten nggih. Waduh, 1500 dereng lahir to kula. Lho, lah nika tahun pinten to? Tahun 2050 piro kae ya? Lho, dereng to niki 2000. Urung to. Oh iya. Dereng. Udah karo tahun kepungkur awake dhewe pinanggih. Nggih, alhamdulillah najan to dangu mboten panggih, dalu punika saged panggih wonten dusun Banu. Nggih, alhamdulillah nggih Mas. Kuwi tegese awake dhewe masih dijodohkan dening pangeran. Amin. Wis pokoke donga dinunga. Nah. Mugi-mugi panjenengan sak kanca sehat tanggapane nggih laris. Amin semanten ugi Mas Yono. Nggih. Tansah pinaringan lancar rezekine banyu mili Nggih. kena kanggo murakapi kulawargane. Amin, amin, amin. Kalau wau rawuh jam pinten? Oh kula rada sore badhe magrib mau sampun sowan mriki. Alhamdulillah. Lha sampean mau? Kalau wau kula badhe isak pun mriki. Weh Bot-bote kula niku kangen kalih keluarga niki Dusun napa Banu masyarakat Banu mriki. Dados sonten kula pun anu dugi mriki. Wah semangat temenanan. Manggi bakul-bakul lontong. Weh bakul lontong. Bakul pop es. Pokoke kula salami sedaya. Semua alami kuwabi. Nggih to. Weh luar biasa temenan. Kula iki tanggapan teng Banu iki gregeten jan. Lho, sababe ngopo sampean kok gregeten iki? Lah nek wau kula dugi mriki belek to. Heeh. Kabeh njuk foto komet. Di komete foto komete. Lah aku kok ora enek sing ngejak foto. Ayo sabar to Mas. Pancen Enten piye? enten setunggal sing ngajak foto iki mung Rian tok iki lho. Yuh, aku malah kaya foto ning grumbul lah. Mas Ayo Bayu. sabar. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas. Iki mumpung dereng pati dangu, Heeh. rencana niki kula dijak omong mboten nak mboten kok Niki tak mengke mantuk. anu Iya, ngantos iya. jam pinten biasane Oh, biasanya mungkin nggih nganti jam. pagelaran ringgite menika? Nek prageran iki sampai jam 3 lebih Jam biasane. 3, Jam nggih. 3-an. Pokoke Macen semalam aturan mriki ngoten niku. Nggih, semalam suntuk. Oh iya. Dadi mboten Ingkang ngecewake. baku derek duduk. Nadyan arep dikaya ngopolan kepiye Nggih, jenenge Pak. wayangan kudu netepi marang darmaning wayang darmane dalang. Aja nganti nerak pakem. Nggih. Dadi wayang iki ngantos saderengipun subuh. Nggih. Heeh. Dadi dadi- nek engko nek kelewat subuh mengke dadi wong-wong iki terus piye ngono sajake. Nggih Mas. to, wong Nggih. jenenge Assalamualaikum. kula jenengan niku kan tanggung jawab. Pun ditimbali dalange- mriki apa? Dalange kualat Ngopo? kecampluk lampu. Wah, dagelan loro mbok kula nggih dijak omong paling gak bar karo kene yo kalih kula. Iki cerita-ceritane mau iri. Yo ora iri yo pantes-pantese bar kene piye kabare ra. Oh, njaluk diimbangi. Nggih no. Yo, jajal tak anune. Nggih. Mas Komet, Nggih, Pak. pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Oke. Mas Yono, Nggih, dalem. panjenengan tidak mriki wau nitih napa Mas Yono? Kula nitih biasa mobil. Dadi kalih kanca-kanca rombongan sami mriki belek. Ya sak komete sedaya Sengkut mriki pendek. sedanten. Nggih. Mereka demi masyarakat dusun Masyarakat mriki. Banu. Wis jan abot apa ta? Anu kowe uthake wong loro. Lho, Lah wong kene kono pertanyaane ra padha aku trimo takoki sehat. Lah nek lara mek apa tekan kene? Wong kene iki ning kene menghibur untuk masyarakat Banu kok. Banu ngono ae kok Banu. Kuwi jenenge iri ati lara ati. Nah, ngono kuwi. penyakit Kok ora iri hati. piye? Sampeyan ditakoki wakeh lah aku Gur Mas Komet sehat. Lah mosok lara. Lah tapi kan ya ditakoni. Yo mesti liyane sing dawa lho pertanyaan. Kowe pengen anu apa ning ngaran ditakoni Mas Bayu? Iya sing dawa. Sing dawa. Ya udah ngomong rono. Ngene kok iren iki tenan. Nggih. Mas Komet, Nggih. umpama jenengan wonten kahanan sing ora patiya sing nyenengake panggih panjenengan, Nggih. terus sampean tinimbalen wonten dusun Banu kene, Banu. umpama dusun Banu kene sampean terus tindak mriki, terus nitih kendaraan sampeyan to. Nggih, nggih. Lah kendaraan sampean niku regane nggih mboten sithik. Umpamane sampeyan kok terus tekan kene iki terus dianoni karo wong kene iki, terus kira-kira sampean tindakane piye? Mongko wong kene iki senengane beda-beda. Kilo-kilo piye ki? Dadi umpamane kok sampean tekan kene iki nggawa rombongan pirang-pirang. Ken riyen Pak Le. Piye piye?
Iki lho akeh men Pak. Lah jare njaluk sing dawa. Wong kok jenenge ngewohi kancane. Iki mau pendek ditakoni saiki jek ora trimo. Ya ning jalukmu sing dawa, ditakoni dawa jek salah. Tegese sing berbobot ngono ora kok terus kono omong aku ora dikeki kesempatan. Lah niki lho pengen pertanyaan sing berbobot. Lah ngono pertanyaan ra mutuk ora iso komunikasi antara dalang dan dagelan. Oke, berbobot. Siji. Nggih. Sampeyan tekan kene iki tinimbalan dening warga desa Dusun Banu ya. Banu. Iya. Lah kira-kira wong sak Banu diklumpukno diwadahi truk iki bobote pira? Ya, jangan ngomong. Lah kuwi wah, lho kuwi pirang-pirang ton. Lah iya makane kuwi. Kuwi urung ketambahan rian. Rian ki nggonanku kok mbok nggo. Maksudnya wah wis gak omonge yo. Aku tak omong kalih sing nanggap Lho, kok ngomong mbek sing nanggap? Lah sampean ngomong karo sing nanggap wis sakmene mbane ora yo keju cangkeme sampeyan. Lah nggih to Mas Bayu, sithik salah, dawa kedawan saiki. Berbobot ya salah. Jaluk pertanyaan sing berbobot kuwi ya ora iso jawab. Kuwi jenenge kowe iki ora iso nglenggahne Mas Dalang, Mas Bayu iki. Lah wong ya wis lenggah dhewe ngono lho. Kok kon nglenggahne iki jane piye to? Ngene lho, Met. Sampean rene kan kerjasama kali Mas Bayu karo kanca-kanca iki. Iya nek kanca-kanca percaya. Lah iya mulane iki paling ora Mas Bayu iki isane padang iki cahyane piye. Nah, ngono. Anu nek mau Mas Bayu kei lampu. Waduh. Dadi dalang kae kok mburi ketok mekan kok ngarep ya ketok abior. Lah anggap aku nyuluh kodhok apa piye? Lah terusé men padang. Isane menyala lho. Dibong. Ayo. Cangkeme. Dalang kok mbok. Oh dalang kok menyala iki apa? Menyala tegese Mas Bayu ki junjungan, Met. Junjungan. Aku apa kuat? Kaya Ben Mas Bayu ki ya bengi iki ning Banu iki ketok berwibawa. Paling ora kowe ki yo engke opo ngono lho. ngekek ya apa to wong awake dhewe ne arep-arep diwenehi yo. Kene karo masyarakat Banu iki lho wis padha urunan dari masyarakat untuk masyarakat. Nggih Pak Bu nggih. Lho, iki kanggo awake dhewe ning kene iki matur nuwun wis ditanggap. Lah nek ditanggap kaya ngene iki jenenge rak yo ngejak padu. Ngejak padu piye? Wong Mas Bayu ya komunikasi karo aku, ya karo sampean. Ya pas to. Dalang ki ketuane sakmene mbiyane iki sapa to, Mas? Ketuane sakmene kae iki sapa? Ya Mas Bayu ki. Oh, aku. Lah kudu dadi ketua yo kudu iso piye to nglenggahno awake dhewe lho ngono lho. Lah kowe apa ya lempok? Atik mbok kon nglenggahne. Lah nek ora iso dalang ki abot lho, Mas. Abote apa? Abot dalang kuwi ya bengi ki ya anu apa ki ngatur kanca-kanca. Kowe nek ora gawene dalang ki sikil mergawe obah. Wiwit saka pucuk rambut nganti tekan jempol sikil iki ora ana lerene blas. Lho, Kowe tak kandhani. Sampean kok wis pede ngono. Lah dianggep kanca-kanca yoga ki apa ya meneng ae. Ki sikile ya obah, tangane ya obah kene ngrungokne, mata ya terus melihat sampean, nyeroteni sampean. Maksudnya lho, sewengi aku ya mikir lakon lho. Lho, mikir lakon nek ya melek sewengi. Ya melek aku. Lah dianggep sindan-sindan ki apa turu? Ki padha, Pak. Dadi sampean gak nek semena-mena. Dadi dalang ora melek tok. Lah Ya terus ora menganu tok. Tanganku ya obah mulahne wayang. sikil ngeprak lho. Lho, lah kuwi perkara dalange kurang pengalaman ngono wae. Lho. Kowe kok ngenyek Mas Bayu kurang pengalaman. Lah zaman saiki tahun 2026 ki kudu kemajuan teknologi. Maksudnya Tegese piye ta? Lho, dalang wayang diremot ya kena kok. waduh. Diremot kok dodoan dadi sing ngeprak enek dhewe. Dit piyah. Kowe tumon dalang mayang kok ngeprak dhewe diremot. Ha wong sakmono kae jare pimpinan kok ora ngregani wong. Lho. Lah iki lho to ditanggap nyon sewu wonten Bapak Kasun, Pak Kepala Desa. Nggih, Pak Karsipin. Priyono. Mas Priyono ingkang pundi? Oh nggih. Priyono sapa to? Ya ampun. Kepala dusun? Pak kami tua to? Nggih. Ndak mosok Pak Priyono nggih. Mboten lho, mboten. Oh, wong tanggap ngoyo-ngoyo. Oh, nek ora jelas ki takono. Niki lho Pak Priyono. Wis paham. Lho wis paham ngerti to? Yo wis ngerti to, kami tuwa mang ning jero mbek aku wis ngene. Berarti bener sing niku. Mbah. Oh tak tapuk isane malah. Iki padha-padha deglenge. Itu Pak Mas Pitono, Mas Kasun iki tasik 6. Ijek 6 dadi Mas diceluk Mas Pitono utawa Pak kami tuwa. Sing bener sapa to, Mas?
Pitono, masa ora paham to gedhe dhuwur. Mang jere Pak Suroso kuwi. La ilaha illallah. Pak Suroso kuwi ketua panitia. Nah, Sing nyiapno kabeh sing mimpin acara bengi iki yo Pak Suroso kuwi. Ya, saiki tak takoni, nyapa wong ditanggap kok ora menghargai, malah madhep debok jenenge kan ora sopan to. weh lah. Iya ta? Lho, ngono ki lho jere pimpinan. Sajake iki yo Lho, ngajak geger dhuwur. lah kaya awake dhewe iki yo madhep lho, ngene iki penak. Nggih Bu nggih. Seneng. Berarti kowe Dalang nganggep tanggap larang-larang kok madhep debok. Ya. lancene wayange yo ning kono kok yo madhep Pancene yo ora. tradisine iki yo ngene iki, Pak, tradisine. Kowe tumon dalang kok ora ngadep kilir ngadep penonton iki kok tumon. Lho paling gak napas lho mbok acange ngene iki yo madhep miring lho Mas. Lho, Lah, jenenge dalange nek ngadep penonton utawa ngadep sing duwe omah atau sing nanggap. Iki nek pas wayah esuk bayaran kae. Woi, anak kuwi aku ya melu. Lho lah iya. jenengan ampun emosi mboten usah darah tinggi. Darah Kula tinggi. sing ngurusi. Oke, tak pasrahke kuwi. Nyapung darahmu dhewe 650 Dik. 650 ora modar apa piye? 200 mubat mabit kok. Napa? Lho, tak omongi ya, Mas Dalang kuwi tugase ya ngono kuwi kabeh iki dalang madhep debok, madhep wayang. Ora enek dalang kok madhep penonton terus wayange kon nglakokno sapa? Sekali-kali maksudnya ya madhep piye to penonton kuwi lho ngono kuwi jenenge wong-no wong. Dadi aja semena-mena nyun sewu lho. Mas Dalang sinden kalih Yoga niki bener Yoga teng ngandhap nggih. Ya, niki Tapi nek menurut sampean sing paling aji sapa? Sing paling aji ning acara iki ya, pahargyan iki ya mesti dalange. Salah. Yo Sing- Mas Bayu. Salah. Lho kok Sing salah? Yoga no paling aji. Lho, kok iso yoga. Lah kan enak aji kae. Lho, tegese paling aji ning kene iki yoga para karawitan ki iso mlampah tanpa dalang. Tegese umpama saiki tanggal 11 Ya. katuran teng Dukuh Banu Ring wonten Banu karawitan niki napa niki? Bayu Siwidodo. Bayu Siwidodo. Wonten acara napa? Karawitan. Lah kalih sinten piyambakan iso klenengan. Lah nek Mas Dalang Mas Bayu. Pak Dalang katuran teng Banu tanggal 11 kalih sinten piyambakan. Ape karo sapa? Karaoke. Iki aji yoga ngono lho. Dadi iki kudu saling membutuhkan. Lah kowe iki omong apa ya jenenge pemimpin dalang ning dinggon tanpa dalang iki ngendikake napa ceritane. Yoga ya gak bakalan wani nuthuk. Sinden ya ora wani nembang met. Nomor 1 mesti dalang. Ora enek terus kene iki rumangsane ya paling ora bengi iki acarane apa? Sampean iso ndongakne priyantun Banu mriki. Ulang tahun. Lho to. Apa tuh acarane? Kok iso ulang tahun piye to? Ulang tahunnya Pak Sudarman. Lho. Sudarman sapa? Lah ampun nang kerdus mau nek tulisane cedak omahe Pak kami tua mah lho. Sing ndi to met omahe kami tuwa ku lho sing ndi? Omahe apik mula nanggape kelase dusun nanggape wayang dalang sapa ta sing urung tau rene omahe ku lho apik iki. Sing nek lampune ijo kae ta? Kuwi masjid bocah kok ora Jawa. Pi ora mae kami tuwa ora. Jere Pak Suroso kuwi. Iya, Pak Suroso daleme menika sing sebelah mlebu rono jeret. Nah, Sing mbok nggoni parkir mau masjid, bocah ra tau roh masjid. Anggere enek bener atau sembayang kowe. nggih to, wong anggere enten musala lu, iki omah apa to? Kok enek irunge lho. Ngene iki lho piye to? Lah kok ngenyek ra tau sembayang. Lah sampean lho Jumatan apa tau? Ya tau to, Rutin. rutin aku. Wah, goblok. Aku ki Jumatan terus. Jumatan ki ora rutin ya gur seminggu pisan. Jumatan kok rutin saking goblokmu ya jemah tok no blok. Wah, alah. Wong Jumatan kok rutin. Lah iya, Acarane apa? Ora ero goblok dadah. Sik to masalah Jumatan mau lho. Nyapa mbok gudake Rutin seminggu pisan. Lho, piye to wi? Aku takok Jumatan Jumatan. rutin. Rutin no. Lah Aku goblok no berarti kowe Senin ya Jumatan. Kowe Selasa ya Jumatan. Nah aku gak ya jemah tok. Kowe Jumatan seminggu pisan. Pisan. Nang ndi kuwi? Jumatan ning ndi? Indomaret. Lho, Atam. nang Jumatan masjid. ya nang masjid kok. Dalu punika acarane sedekah kok sedekah. Ana sing ngarani sedekah bumi, Nggih. ana sing ngarani Bersih. bersih dusun. Nggih. Ki dusune wis wani wayangan kaya ngene, Nggih. sapan awake dhewe ditanggap ning desa kene.
Katerban. Iya no ning Katerban. Mula iki Bapak Kades nggih rawuh. Matur nuwun Pak Kades. Nggih. Ayo to medang rono. Lah aku ora kok. Pak Kades sing ndi? Pak Kades kuwi biasane nganggo kopiah, nganggo koko. Anu, Pak Kades ngaku. Loh, kok nek ditapuk wong kene kok iso. Kok keliru terus to aku iki. Ya sing halus to, Met. Contone. Nyuwun pangapunten wilujeng dalu Bapak. Menika ingkang Pak Kades pundi nggih? Mbok pilih. Oh menika nggih. Matur sembah nuwun. Niki kinten-kinten jeng napa sedekah bumi acara desa. Alah, aku tang nunut kene ya ra. Nah, Pak Kades aku gak kenal, tapi aku duwe kanca kene. Sapa? Pak Karsipin ki bos melon. Kuwi nek wis kon Kowe kok iso kenal men. Aku Pak dadi suwi. Iya. Melon semongko wis urusan. Sapa jenenge? Pak Karsipin. Aduh, Met. Mati tenan ki. Mati tenan lho ki Mas Bayu. Apane sih, Maksudnya Mas? piye, Dek? Tak jelasne ya. Iya. Pak Karsipin kuwi. Iya. Yo Pak Kepala Desa. Loh, nek nyalon di apa? Pun tahu to, Jenenge Pak. dikenalan kene kok ora roh piye? Duwe kanca bae lurah. Alah, Tak bentuh iki. nggih, njaluk melone, Pak. Gak oleh. Ya melon ya ndelok iki acara apa nek ngarani musime apa usum melon apa jagung. Ngriki nembe panen apa, Bu? Tikus. Wong mbok takoni niki nembe panen apa Bu? Ngono kuwi salah lho, Mas. Nah terus aku takon kuwi piye? Ya muga-muga sing gadah sawah panen nggih ngono. Nek mbok takoki panen apa Bu? Ya nek duwe sawah, nek ra duwe padha mbek nyakiti hati no. Ora wong ora duwe kok bingung ki, Lah Mas. iya to. Ora duwe sawah ki ya tuku to, Met. Zaman saiki kok. Zaman saiki kok. Lho lah iya wong tuku iki lak nganggo dhuwit, wong utang tanggane arang percaya kok. Lah alah, ya carane. Carane? Utang ning bank no. Lho, lah nek nyaur. Lah nyaur kuwi ya nek wis duwe. Lah nek ra duwe. Ora duwe semoyo no. Kuwi kita menyesatkan kok ya. Kok menyesatkan piye? Pripun, Bu? Mriki panen apa, Bu? Oh, jagung. Jagung kuwi tegese apik lho. Apa Mas? Ono maknane. Ana maknane sejane pengen dadi wong agung didongakno muga-muga masyarakat Bandung mriki sedaya dadosa tiyang agung. Amin. Mugi-mugi panenane melimpah. Amin. Ora surasa ndongakno wong saka iki ya ta. Apa? Iya. Lagi tanggale iki tok wis donga lho Mas. Tanggal Tanggale 11. 11. Nggih. Terus? 11 ki wis mengandung donga. Loh, 11 kok mengandung donga. Kok ya piye? Nggih to, Bisa to, 11 ki semoga oleh welase ingkang maha suci, muga-muga wong Banu kabeh bagas waras. Oh, ngono wae tepuk tangan. Amin Allahumma. Dinane Kemis ki luwih becik mingkem timbangane Lamis, dadi aja omong timbangane Rakang. Wah, tepuk tangan luar biasa. Banu ki saka tembung muga-muga rezekine Banu mili. Banyu. Banyu. Alah mili. yo karek nambah iye karo kanca kok. Ya beda tulisan kuwi beda huruf, Iya, kuwi iya. beda arti rak ya ngono. Didongakne mugi-mugi masyarakat Banu sedaya seger waras kala wau pun didongake Cak Komet. Ya. Terus didongakne sing pedagang Met didongakne. Muga-muga laris dagangane. Sing petani Muga-muga ngunduh. kejaba kono kancane ya didongakne Mas Bayu didongakne Mas Iya. Bayu. Muga-muga ya laris. Sajake kok ora ikhlas kowe. Ora tak Donga dongano kuwi wis laris kok. Jalukmu marang pengiran. Iki malam minggu yo main. Iya, piye? Aku nang omah. Minggu main. Karo sapa ta Mas kedagelan? Alah. Lah salahe kowe dipecat tok. Wis. Lho lah ya. Oh, sing dipecat niki ta? Aku. Ngono ngomongnya tak pecat lho, balik baik. Terus kanca yoga didongakne. Mugi-mugi awet tanggane pun digugah kan lho. Apa to? Sapa turu? Iso tuwanek ben kok nak digukan dadak geragapan awake panas. Kok ya didongakno sing apik. Ha, nggih. Terus karo kanca-kanca yoga, iki yogane delok daga, jek enom-enom kabeh. Nom Ya. kabeh. Kene iki ra nek Mas Bayu ki angger panjak kok tuwek sithik dipateni to Mas. Oh,
Teko rapi kuwi tuwa sithik iki ya dienggo conto patuladan Ya maksudnya bagian ngulang ning omah ngono lho. Iya. Ning apa sanggare kono sindian met komplit. Komplit. Apik-apik kabeh. Jiro lupat monem tu. Wakeh tenan. Jiro lupat monem tuwek. Dadi Barisane king mriki sing kok kene enom, Ya. sing kene iki sinden senior. saiki tak takoki ngopo kok sinden sing paling sepuh dikek pinggir. Ngapa? Ya. Sebabe Ya. ben kuwi kanggo tulodo kena dienggo pangeling-eling mulane sinden iki sing tuwa utawa sing Alah kowe iki sepuh. kakek ngomong Yon. Kakek ngomong. Iki Ora ancene cocok. ancene barisane ngono. Nggih Mas Bayu nggih. Ayo jelas iku di skenario kok. Skenarione Salah. ngono. Enom terus sing sepuh mriko. Salah. Lho, lah kowe Sebabe apa kok sing sepuh taruh pinggir? sebabe met. Enek loro. Siji. Siji nenek kerusuhan, dedel duel ya sing sepuh. Ya ra. Sing kedua, sing sepuh ki mesti bolak-balik kudu pipis ngono, delok-delok dadi gampang medune. Upamane Alah. lagi nyinden. Cilek ya pas gede ya pas. piyok. Mosok piye kok ya nganggo nada barang iki lho. Piye iso? Wong budaya. Wong budaya nang ya ora pantes to. Iki lho Mas, disapa masyarakat Banu. Oh, Iki sing wis nanggap awake dhewe urunan nggih Bu nggih. Lah, iki seneng ki nak sampean jak omong ngono mesti seneng wong. Mulane aku seneng wong wedok-wedok iki ngono ku lho, Met. Kene kok ya wedok ta. Kompak wong wedok iki mesti upama ningali wayang, campursari, tayub mesti ngarep dhewe wong wedok-wedok. Kuwi terkenal nek wong wedok iki kompak. Mulane aku seneng wong wedok Mas Bayu. Oh, nggih jelas. Aku ra seneng rabi wong lanang, ngono. Seneng Ayo, aku rabi wong wedok. Ah Mas aku ya iso. Gak iso Aku wedok ora patek seneng kok seneng ya bapak-bapak mriki. Oh. Upama ning acara ngene iki senenganmu bapak-bapak. Iya. Aku ya ora kaya ibu-ibu. Alah ibu-ibu ki apik njabane tok kuwi asline andinge ngono ae ra patek rukun kok. Lho. Apa Wong iso? wedok. Wah, Wong mencemooh. wedok ki ngono lho Mas. Aja. Enek tanggane tuku kulkas no alah atine ya panas. Upama tanggane tuku gelang, Atine melang-melang. tanggane tuku ali-ali. Ya atine ki cilik ati. Wong tanggane tuku ceret lho mencret. Lho. Weh, jenenge dak Penake sia wong marang lanang wedok. lho. Wong wedok kuwi peran penting, Met. Kowe tanpa wong wedok, rumah tangga arep dadi apa? Nggih mboten, Bu. Esuk wong wedok kuwi dibanding wong lanang tugasnya akeh wong wedok. Wong wedok isuk wis umbah-umbah. Kuwi ra bojomu. Iya no, ya bojoku ya masyarakat Banu. Nggih napa mboten, Bu? Isuk wis umbah-umbah jam 5 lho bar sepo. Umbah-umbah kowe dunung apa ora? Ha kuwi nasibe bojomu nek aku gak kok. Lho, lah kowe iki piye ta? Bojoku kae isuk tak laundry. Umbah-umbah tak penging. Kirane Bojo mbok laundry. bojo gedene sakmono gedene rek mbok laundry iki terus mesin cucine sak pira? Tegese tak penging umbah-umbah. Oh, berarti nek pakaian Kotor ya di laundry. Oh, no. Awan tapi awan. Awan Apa? sithik jam 09.00 mesti masak. Kowe nek ora nek masak mangan apa kowe? Tak penging masak bojoku. Lho kok mbok pengen masak lho kowe kaliren mati no, Met. Panganan online akeh. Saiki panganan pesen teko-teko dhewe. Apa kuwi jenenge? Lho, Free order kuwi to. Piye. Panganan teko Cocok. dhewe lho, Pak. online, Yo. pesen liwat online utawa WA. Yo. Apa jenenge? Free order kuwi. Panganan teko dhewe Oh, ora nek Jawa. Dasar ilat Jawa ya ngono kuwi. Amit lho Mas Bayu. Aja. Ngono gayamu ki lho online. Order iki apa? Delivery order. Ayo, Apa? paket. Aku gak masalah omong kuwi lho, Mas. Terus? Nek wong wedok-wedok ngelumpuk ngene iki, Hmm. kok ngarep dhewe kadang-kadang ganggu konsentrasi, Mas. Kok iso ganggu konsentrasi. Ini menurut survei dan pengalaman saya. pembuktiane. Aku tahu Mas, pengajian kayak lagi metu-muku cok komet mau metu Munggah. padang bulan. Padang bulan Padange kaya rino. kaya Wong wedok kuwi melu joget kuwabe. Kabeh tangane dhuwur. Dik karo ngemiki. Sing wedok wayu sisan karo ngemiki. Lah kok melu joget ngene? Anake wira. Apa to? Sik to. Anak nek ngantek ngene-ngene iki jane goleki apa? Yo goleki piye to tadi? Wong wedok ngemiki. Ya ya. Melu joget. Melu joget Melu ngene. joget ngene. Padang bulan. Nah, kan ubah, Dik. Padange kaya rino. Anake golek-golek ngene. Batine cara ndek iso ngomong, "Obah ae ngono."
Kuwi jane goleki apa to, Met? Ya ampun, ngono takok. Wis padha tuweke rek. Lah kok tak goleki pake. Ya ora kok ya. Oh ya ngene ya gak ya. Kowe kono. Ibu-ibu tetep ning kene. Iki masaku, masamu kono. Aku kene. Oke. Nuwun sewu, Amit. Nggo apa? Lho, yo nganggo musik no. Wong awake dhewe iki wong kaya- budaya kok. Budaya seniman tulen. Seniman kok. Multi talent. Lho. Multi talentan lho. Talenta. Mas. Ya ampun. Lho. Nuwun sewu Mas iki. Anu ding tak ding endang, ding tak ding. Sing ngendang nek kaya Kamandanu rambut. Waduh. Cak baguse kaya ngono lho. Ya pas to kompak lah ngarepe sing ngerjeni Subakir. Wah. Bakir sapa? Bathik Madrim kok Subakir. Oh iya Bathik Madri. Lah ya kok ora nganggo apa kene blangkon dhewe iki? Bon-bonan. Oh bon-bonan. Bon-bonan kok kuwi kok. Heeh, yuk dikompakne. Aku ngompak rene, kowe kono, aku kene. Wis to urusanku kene. Dang dut tak dung dang. Lho ape Ayo. piye? Ngrasakno yen iso. Asik. Khusus untuk ibu-ibunya ya, Bu ya. Kangge jenengan, bapake mboten usah, bapake mengke kalih komet. Sarang-sarang nggih Bu nggih. Supportere dagelan loro, supportere dewi-dewi. Tuwek-tuwek Nggih, lho. bagian wedok. Ape bocah nyanyi apa tuwek-tuwek lho. Ayo sarang-sarang. Hei. Ayo Bu. Apa. Kowe iki lho ape piye? Kowe ape piye? Aku arep ngumpakno kono gak sing muni kene Lah pancen sing paham ya kene lah nek kono ya Gur. Ora wong kok gak cerdas-cerdas. Lah Mengke kok nek- ya sing kira-kira kono ngerti apa lho ngono. Mengke nek kula anu matur mana semangatmu jenengan anu nggih nyauri Mantu. ini semangatku lho iki nyapa mulai So. khusus ibu-ibu mana semangatmu Nesu. ora nesu piye ngono Ngono kok jere ibu-ibu iki paling kompak pret. tunjukkan bahwa seorang wanita itu paling kompak sedunia oke Apa kuwi rak kono-kono masyarakat ketiban kene iki. Aduh, Banu. Napa ta? Sok Banu kok ketiban. Ayo. Banu. Ban. ayo Bu ho Ora kompak. Lah nek aku tanpa musik wis kompak. jal Pak Kula nuwun. Kakek kula nuwun. Ini tok kono wis monggo. Loh, berarti apa to? Wong iku mendapatkan antusias atau perhatian karo penonton. Ora kaya kowe ora Jane boloku sinden Wong kok ngene kok diban. Aja melok lho, Den, ya. Aja melok ya. Saing ke ya mesti. aku Tak mangke oh ya oh, aku ya. Si, kono ya nek ibu e. apa Kono ya nek wedok-wedok e. Rasa. Telek sandi berarti kayak. Telek sandi kayak. Ya berarti telek sandi lagi telek pitik. lah kan yo padha sak kandang aku telek pitik kowe kan yo telek mentok bisa Ora iso wis nyerah. bareng yo Bik ketoke sing ngarep ki kleru nek ku laguku dangdut ketoke gak iso Met Nglandut gak iso. campur sari Sing nangkap itu jak dagel pisan. yen ing tawang ana lintang cahayu Alah. Cah patake. Nyanyi malah kanggo sing bae-bae. Bingung kowe bingung. aku jane ning nggon aku Asli bingung, Dek. Bingung. Lah nek umpama nganggo kedang Mas, blang, tun tak nduk, blang. Ayo. Ikuti suara saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Cirolo.
Ciro lu. Mulai. Apa? Kowe sing boloku kait budal mau sing ngejak foto aku. Kowe sing kompak ya. Malah kaya kecepit to, Met. Ngono sik to, tak ideki ya, Mas. Kak bongko. Aku mau butuh ning guri. Anggit iku kesel ngono. Lah kok arep diidek-idek mbek Rian. Ah modar aku. Sikil siji Mas, sikilmu siji sak wong aku. Ngaturke matur nuwun dumateng masyarakat Banu nggih Mas Bayu. Nggih, Ya nggih niki tiang masyarakat ingkang tasik nguri-nguri nggih ngurup-ngurup budaya Jawa. Ya betul. Terbukti malam hari ini nanggap wayang. Ning kelase gur dukuh wae iso urunan kompak. Wah, ndugekake panjenengan ugi kula menika lho. Tenan luar biasa. Tepuk tangan untuk Banu. Nah, tepuk tangan. Jos kompak lho. Nek ora gusub rukun, Nah. gotong royong ora mungkin adicara bengi iki kaleksanan lho Mas. Betul Mas Bayu, guyub rukun menika kunci utama. Wong kok gelem rukun insya Allah urusan apa ae dadi enteng. Ngomong-ngomong masalah rukun, nek Nah. cara sampean Pak Dalang. Iki apa iso? Lho, piye to? Awake dhewe iki kudu membudayakan nyanyi kaya wong India. Kuwi iso rukun. Wong India kae aja neh kok apik. Seneng cinta. Wong perang wae nganggo lagu. Tukaran nggih lagu. Contone upamane tukaran. Rekaman ngene. Aku dadi apa? Dadi wit. Ya ampun. Mbok Rian kae kon ning kene mbet kaya wit ringin. Iku Rian. Iki pomo dadi wit. Ya. Wong India ngerti wit lho nyanyi. Iso ye? Duh, piye to? Jajal lagu. Koye mile gaya. Koye gaya. Koye mile gaya. Koye mile gaya. Wi nyonto wong India. Wi lagi ngerti wit ketiban wit lho nyanyi. Iya ora enek to ketiban wit iki ya malah aduh. Surabaya enek kok ketiban wong India. Iya. Beduk ya to. Ketiban wit. Ketiban wit wong India nyanyi langsung. Tuh wadadaw wadaw wadaw daw wadadaw wadaw wadaw daw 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 wadadaw wadaw wadaw daw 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 wadadaw wadaw wadadaw. Asik. Wit apa sing nibani iki mau Dik? Wit apa sing nibani iki mau Dik? Kayane mau ni gedidi. Kayane mau ni gedidi. Kuwi wong India. Ketiban wit ngantek kaya ngono kuwi. Mula nyontoh wong aku ya. Rumah tangga. Iki Ibaratnya tak buktekno lho Mas. Kersane kangge contoh masyarakat Banu. Banu. Tunjukkan bahwa Cakku itu dengan seorang istri tidak pernah bertengkar. Ora tahu Mas aku. Kayak contoh. Berangkat ngene iki aku pamit. Upama tanggapan. Salaman. Aku berangkat ya Mah aku ngono. Lho kok. Wah, alah potonganmu kok celurut nyeluk bojo adek emak. Lah bojoku jenenge Satimah. Lho, gak mamah ta? Gak sapa Mama. Lho memang berarti salaman plek langsung ngomong piye? Aku iki pamit budal tanggapan ngono. Iya. Ngono ki yo nyanyi. Piye nek? Berangkatlah saya. Hati-hati di jalan. Dek ora usah nyanyi isin engko njaluk tak tumbas nopo ngene. Ngono ki Dek yo nyanyi. Nyanyi piye ta bojo? Aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang. Alah. Ngantek mangap kaya ngono. Nyapa bojoku? Berarti ben ketok romantis. Ora kaya bojoku. Ya paling ora ki nek mulih engko terus tukono kembang to, Met. Wis tak sempete kembang aku malah Oh, berarti bojomu seneng. Wah, aku dikaplok ya. Lho, ditukono kembang iki wong wedok seneng. Gak. Lho kok dikaplok ki piye? Lagi kembang api tak sumet sisan. Biar. Cah. Gitu. Yo kembang ki mawar, Iya, iya. melati, Semuanya indah. Nek iso kamboja rak yo ngono to. Kuwi kembang mayit Mas. Yang penting kan bunga, memberi contoh sing apik-apik. Iki lho. Mula bengi iki ya hiburan ya guyonan. Ya. Komplit menika wonten
saking mriki dugi mriku jenengan milih piyambak. Mbok menawi enten pamundutan, Pak. Oke, banyak. Iki Oke, sekian banyak. langsung. Sampai milih sing ndi terserah. Apa Sinten sampean ingkang katuran kepake sik? jumeneng? Iki sing apa jenenge ngadeg ning kene iki sing ngaturi panyuwunan banyak to? Nggih. Diwasana sik apa piye? Nggih to. Saking Banjarno njaluk gending podang kuning kalih gubuk asmara. Nggih, matur suwun. Oke. Iki diaturake sik iki podang kuning kalih gubuk asmara. Niki sing biasa nembang sinten, Mbak sinten? Wah, banyak iki los semuanya iki. Mbak Oke. Mbak Ulpa antian. Mbak Rani. Sing mulai mriki lho, mriki Mas Bayu. Heh? Wong iso Kok lali saka sindene kene dhewe. kowe kok ora manut kono iki nyabet to kok. Lho. Karek kono sapa sik ngono lho. Ora apal karo sindene, Met. Iki kok Ora apal ya wong pancen gonta-ganti sapa ta sing betah melok kono iki. tak tapuk misan minggu malah. Wong kene iki wis masalah sinden iki wis mangsa bodho. Lho, Lah, ngono maksude kuwi Mas Bayu ki Koordinatore dhewe-dhewe. Lah, ben suasanane gonta-ganti. Koordinator paling wedi karo bojone rek. Bengi iki aja nganggo ki ya cep meneng. Masa Mas Bayu kalah mbek sing wedok? Alah, kalah. Ya ampun, lah nek cerita aku mang ning jero. Lah bojoku wani apa to Mas Yan? Ya ngono ki nek cerita karo wong. Lho, asline. Asline wedi. Padha karo aku. Lho, alah ngono mbok critane. Sinten Mas? Nduk Sinten, Rani Din? ngateko nduk ya. Sepoti cara Sanggar Bayu Widodo yo. Sanggar Ayu Widodo. Yoga kemenyek. Lho, kemenyek kok ngene. Wong kene kuno mbok langsung dung jleng bar. Wis rasa Lho dowo. niku variasi kok. Apa? Ya, variasi. Sing apik vario, Mbak. Nak variasi apa ta? Piye apa montor apa piye to? Ngene iki mertandakne nek apa ki sanggar kene iki ya. Iya. Apa mang jenenge? Mbuh. Lho lah, aduh. Bayu Widodo. Wahyu Sri Widodo kuwi. Bayu Sri Widodo. Ya. Bukan aku Sri to? Iya. Boten, Wis sik tuwek tanggaku. dadi budek. Ora. Suwe. Sajake ora gandeng karo sisi jujune malah budek to sampeyan iki. Nemen. Kok Sri kok ora melok to biasane melok Cik. Lah nggih mboten diajak kok. Oh mboten dijak. Nggih. Wis dunung berarti. Nah iki kan rong dunung. Iya. Iki ketake kok nek dagelane loro iki ketake kok digalekno pasangan siji-siji gathuk. Ya ngoten le Mas kok. Aku Ora milih pangerten kene. aku ngelolani menenge mbok ya lho ngono. Ya milih dhewe to, Met. Kudune senenganku ki sing kuwi neh malah senenganku sing piye ayo lho pengerten karo siji. Wong kowe kon milihne. Mbuh. Ketak pilihne nek iki engko kanggo aku ya. Kowe madheprono, aku wis paham seleramu to. Wong milih dek pokok madhep rono Ya nyabet. ben surprise to. Boleh iki. Ben ora kok kuwi neh. Ora aku ngerti. Ndang. Jajah ngono. Sawi. Mbak. Sing halus lho. Iya to. Jenengan jumeneng nggih. Ah. Nggih to sekali-kali ya. Wis to kuwi tak pilihno sing apik. Matur nuwun. Bener bener. Nggih. Seleramu yo ngene-ngene iki to. Aku wis Nah, ngerti. kowe kan yo paham. Lah iya. Wis tenan kono ae. Ora usah kuwatir mbek aku, tetep tak pilihno wong iya lang wis iki. Ya, kowe nyandang kono. Iya. Kok yo Wis ngono. lah ngene. Apa pilihanmu wis ngono. Lah ngene. Ah, selamat malam, Mbak. Selamat malam. Nyapa to mbek wong wedok kok kualik lho. Piye? Selamat malam. Goblok. Iki wae kono.
Kowe sapa? Pak Lurah iki lho wis ora duweni iki kowe kok wedi men to, Mas? Iya. Enggak, sapa wedi? Lah mang ning ngene. Anu, sehat nggih, nggih. Alhamdulillah nek. Nah, Alhamdulillah. alhamdulillah penting tapi aduh lah kok Ya matur aku. alhamdulillah nggih. Angut mangke-malik itu nek ngene. Anu, Apa jane? napa gangguan tenggorokan? Gimana ngono oh. Oh niku mungkin nek badhe pementasan mawon kula paringi resep niku saged diparingi oplok-oplok niku apa? Nggih, mungkin kula gaweke nggih. Mono-mono. Nggih. Salah. Sampean ya romantis kaya Mas Komet. Nek romantis lho piye? Lho, ya tak gandrung no wong lanang kok padakne. Ilate siku kok. Ilatane kaya meteran ngono piye to? Kalau boleh tahu namanya siapa tadi? Oh iya. Aku kok mbayangno kene dicak nyanyi. Dewi Hei, Hah? janji tresno ya. Iya. Nyanyi. Mesti api. Mesti api. Api paling. Lah iya. Mesti api. Namanya siapa tadi? Namanya Dewi Rani. Oh, Dewi Rani ya. Oh, Dewi. Dewi Sudah. Rani. Kowe iki Siapa nyapa sih? tak kok biring Siapa nyapa sih iki? dia? Oh, itu nggak kenal kamu ya. Kamu di Betul. sini aja. Udah punya pacar belum? Aku Heeh. belum. Oh, belum. Aduh. Namanya jelas wis luwe kok ya. Jelas wis. Kuwi lho ndang takoni kuwi lho jenenge sapa? Wis on intim wis luwe. Wis di pacar burung. Kok pacar bojo e? Ya bojo ya sing cetha bojone sapa? Oh, kowe pengkhianat milihne sing beresiko kok. Wong liyane lho apik-apik. Iya apik lho, Met. Kuwi apik lho. Biyen. Lho, lah saiki mbok nyelek ngono. Udah nggih. Apik-apik nggih. Bojone sampean nggih anu nderek teng ngriki. Alhamdulillah Dek. Nenek nggih. Ampun ditinggal mungkin ngontol tikus. Nggih. Nggih, mboten mau tinggal. Besok Iya. yen kowe gelem karo aku, Dik, upama dadi pacarku bakal tak tukokne emas kalung gelang ali-ali sak piturute Aku ya. yo pengen koyo ngae lho, Mas. Wis nak nukono. Gelak nak mene iki lho, Iya, Mas. pokoke gelang. Heeh. Gelang Eh, Mene iki lho lho, Iya. lho, mene. Yo, mulai kene amek nyikut. Heeh. Wis, ngotak ngono ban nyopo. Apa? Apa kuwi? Lah kene ngantek kene gak ban jobo ya apa? Gelang Ora duwe apa-apa gayane nukone gelang iki lho. Upama pengen dolan ning ndi tak tukokno mobil sing apik model-model saiki ya. Kowe pengene mobil apa, Dik? Aku apa aja, yang penting kan sama kamu. Oke, Oh, sing sama wedok aku. iki ya padha ae. Aku lah mbok tembasno mobil. Wis Mas. tak tumbasno sampean karo aku engko sing mesra aja gelem kalah karo kuwi. Tak tukokno mobil Cherry sing gruwah. Aku sing nyetir sampean madhep mengguri karo goreng tahu. Tahu bulat. Aku ulat tinggal latu. Nah, kuwi cocok iki. Lho ki yo marah jelas to. Hunat. Cedok. Wes upama nganti kowe gelem tak pek bojo sok ben tak jak bulan madu ya. Kemana ya kita? Terserah kamu sayang, mau ke Paris, mau ke Hong Kong. Wah, kuwi bulan madu apa minggat jane. Rewet iki rumah tanggamu dhewe lho. Lho kowe teko Katerban nganggo Google Map teko Hong Kong. Potonganmu yon. Wonge mbok biasa somben awake dhewe nang gua kikik. Alah. Windu, Mas. Uluh, ndelok telek lawa. Kowe iki parek cicik watu apa piye ning kono kok. Aja rayu nak wani nganggo kae. Lho, nganggo apa? Matane. Nganggo musik, nganggo Lah musik. nganggo kono iki nganggo musik. Wis sik Pak Kusik. Lho rak takon. Rak takon. Wong nek bingung ya mesti takon. Wong kok koyo ya ampun. Tegese kuwi kowe sik karo kowe. Lah nek kowe takok kowe sik Pak Kusik padha karo nguyahi segara ya. Alah yo kalah to kowe mbek aku kok iso. Lah dijajal. Oke, tolong nadanya A minor, A minor. Kunci nggawa kabeh pisan. Dengan musik-musik modern. Ternyata hati. Tak tapuk lambimu engko malah merah wong. Aku ngelingno nada. Kudu saja. Aku ngelingno nada.
Rene Dik. Apale jare ya Aja nyedak kono ya. Kowe A minor tenan apa ora? Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Pun bagus antep Ketok ideal. Tak tinggal Dik. Iki piye tak kok ditinggal ki jane? Wali aku. Oh, lan te bojo ngono mbok tinggal tak anune apa piye? Bojo Sire mo. Tekan ndi Mas? Teko Katerban ngono kok sok. La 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 la. Senajan ngarungi ombak segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat sakara. Ndak mawake dhewe ngantene nanggap elektun. Ora bisa dipisahno. Kaya foto-foto Mesti gitu. capek ya Mas ya. Penyanyine karo Cucuk Lampahe nyanyi. Awake dhewe ngantene. Lah kae MC-ne. MC-ne. Cemburu. Iya, kowe nek wani kono gandrungen nek wani. Apa? Wani apa ora? Karek aku to. Lho, kowe iki lho wani apa ora? Iki bojo-bojoku dhewe. Lho, iki bojomu ta? Alah, Lah terus bojone iki ndi? empuh. Golek dhewe ora kreatif. Lho. Ha, nggowo sampeyan kae kok bingung. Piye kono? Alah, ora masalah. Senek sampe dah. Alah. Ya nadamu ki sak pira kok. F Mas, F. Minor. Aku mau kaya lagumu. C Mas, C. Lho, mulah ngalih to. Mau ngaleh, C. Cetok. Andai kau tahu, Ku tahu di pinggir kali. Kowe marang mbok jawab. aku iki sebagai Ora usah. backing vokal lho. Aku padake kodok to, Mas. Ora, kok iso. Sapa kodhok wis dikis kok iso. Wis, ya Wis ora enek kodhok. tak tapu. Di pinggir. Sak pira mau? Aku kok Apik bingung. iki apik iki. Sandalmu lho nyok. Ah, Sandal iki lho. ben ketok dhuwur. Lho ketok dhuwur ki. Lah aku ndek kene ndek, anak-anak dientekno garangan lho, Mas. Silik. Ya paling lho nek ngedusi kan penak. Ya Sakmene penak ta. itu sih lah nek dolan nang guritan kaya entek lho. Wah. Andai kau tahu aku mencintaimu. Masa, Mas? Di dalam hatiku. Ora cemburu. Telah terukir indah namamu. Dudu jenengku Bu Dudu Indah kok. Iya, Bu Duduku Dudu Indah. Jenengku Dudu Indah, Mas. Jenengku Dudu Indah kok sing mbok ukir kok indah to, Mas. Piye to? Bejane sak donya ki aku mung karo kowe, Dik. Oh, nggih. Bojone bento iki ya. Ora usah dirungokke ya, Mas. Iya. Kowe iki yo melindungi bojo kok iya. Maksudnya indah ki opo ki lho? Apa? Apik lho. Apik, Mas. Nek sampean Aku kok doi ya, Mas ya. Aku kok doi wis apik to ora? tak foto ya. Ya wis. Suarane kok wis ora bendeng nah. Suarane kok ora bendeng nah. Nami malah. Halah, malah bukaeno neh. Nibo nang anu. Jajal karo nyanyi. Ngelingno aduh. Karo nyanyi le. Karo nyanyi. Anang-anang. Aja guyon ngadeg. Lho. Kono dirno dhewe iki nggek kok mbok ngadeg lho. Oh iya, ngadeg, Dek. Niki wau wonten pamundulan. Nggih, Pamundutan. Kompak banget. Oh, kok kleru adik mau dikompakne. Pamundutan anu Tuban ki wis ora iso ninggal tayub. Nah, ciri khas Tuban Bojonegoro ki mesti tayuban. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir iki.
Iki dipinangkani napa ingkang dados pamundutanipun Bapak Mbah sinten niku wau wonten Podang Kuning. Terus sing nomor loro Gubuk Asmara. Nah, ya. Mengke sing nembang pacarku Beten. karo pacarmu ya. Met, Sing ibing yo putih kayak teng tengah, sing ibing ke kula to. Monggo Iya. sing tengah kersane dipun gaduh. Iku ditapuk Padake pisan kok gaduh piye. Nah, iki cara gagrak mayup. ditayuke. Sandalmu lho, Lek. Ngapa? Kok iki dicopot. Cara Kok ya gagrak. sajae kok ya pas ngono mau ukurane. Lumayan ketambahan 5 cm ya. Malah kaya sandal. Sandal apa boto jane. Oh, wandel. Yo. Niki mau bawa napa? Boten. Oh, langsung. Ayo. Banu lho iki.
biasa. Matur nuwun. Sampun diaturke kala wau pamundhutane Pak sinten wau nggih? Podang kuning. Podang kuning. Pak Harno. Mandhapipun Gubuk Asmara. Matur sembah Pamundhutan nuwun. saya kathah Mas Komet, Mas Yono. Nggih. Niki saking sapa nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu dalasan kanca-kanca Sanggar Bayu Siwidodo lan sedaya warga masyarakat dusun Banu. Mugi-mugi pinaringan lancar sedayanipun. Amin. Kula Sang Joko alias Mahendra kalian Basarni nyuwun gending podang kuning. Wis. Sampun. Diaturake. Mugi-mugi Sanggar Bayu Siwidodo tambah jaya salaminyo. Matur sembah nuwun. Ya. Amin. Amin. Waduh. Nggih, tak macane kabeh Mas Dipen. Tak Oh, wacane, tak wacane. Tak Wis macane. tak nggo bolak-balik sing ngene kene. Lah iya. Derek ngregengaken Mas Bayu nyuwun tembangipun podang kuning. Weh, podang kuning. Pun ping 3 niki nggih. Nggih. Podang kuning. Kintun salamipun kagem sedaya warga Banu. Nggih. Menika saking dulur Mas Jono Wonocala. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Sugeng dalu Mas Bayu, salam saking kawula sak kanca pemuda Banu. Khususipun salam sukses selalu. Ampun bosen-bosen dipun timbali wonten bersih desa Banu. Oh nggih. Mboten. Malah matur suwun. Nggih, Karang Mas Taruna Bayu Banu. badhe nyuwun lagu Praulayar kagem sedaya masyarakat Banu mugi tansah guyub rukun. Pun. Saking kamula 3 serangkai sapu jagat ABCD anak Banu cinta damai. Wah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Anak Saking Mas Banu Erwin. cinta damai. Diaturake mau apa mau Praulayar ya. Iki go pamundhutan Jono. Podang kuning mau wis ping 3. Diaturake kabeh. Diaturke. Ana Puspitanala ya ana, Caping Gunung nggih wonten, terus Kusuma Wijaya nggih wonten. Iki diaturake sik sing Puspitanala Harok Jeba. Lah, nek Iki Mbak ajeng sinten? wau Ya. kagem ingkang sepuh-sepuh. Nggih. Ha niki nyandak ingkang mas-mase mbak-mbake. Buat Nggih. kaula muda. Heeh, sinten ingkang kepareng jumeneng menika, Mas? Mbak Ani ya, ngadeg Oh, Nduk Mbak Ani Ani. Nduk. Nah, yo sepati cara Sanggar Bayu Siwidodo. Anak ayam, anak ayam. Keramaian yang ada, saya panggil sang becak. Sore totok berkuda, becak, becak, tolong bawa saya. Oh iki dah tukang becak. Hehehe. Gitu. Benten to. Oh, benten. Niku mboten Lah becak. kula nimbali becak kok niki sing wonten. Niku Cak Komet. Oh, Cak Komet. Dadi jenengan mengke saged duet kali Cak Komet napa kali kula. Oh nggih. Napa kali Mas Bayu nggih semanggaken. Abdole ora kaya Mas Komet. Komet. Mas Komet. Ya. Kok aku neh. Ki mau apa to, Met? Mbuh. Pamundhutane. Mau. Oh, kathah kok Puspitanala Oh, wonten. Puspitanala. Nggih, diaturake Ah. Puspitanala. Yo, Puspitanala. Oke, diaturake yo. Puspitanala dados. Nggih, mengke duet kali Mas Komet nggih. Ya. Wong kok tawa ae. Ora Piye to tawani. piye? Mau lho pas kok tengah kok jogete apik. Dia. Kendangnya Mas kendangnya. Mas. Kedangnya. Jere pengen ro. Jare pengen ro ta ya? Carane piye? Piye carane ayo? Tiada yang paling tiada yang paling Apa? kurang piye? Kowe ngentut idang. Wong ngene yo. Ha ora melok ngedin karek nyedot aku. Aku pengen kuwi. Kok karek nyedot piye kancane Piye piye? Alah kowe piye, iki Kang San? percuma Aku yo kene. pengen to, Mbak. Pundi, Kang Mas? Pengen kaya ngono kuwi lho, kaya Mbak Dono Komet mau lho. Kowe iki percuma nek aku nih cek greng lah nek sampean Terus iki piye? aku? perjuangan. Lah engko ayo tak mbeni peli kita to. Pil. Pil. Pil kita. Kowe nak ngomong sing Kuwi sing hati-hati. cetha ta. Kaya Kuwi lho sing biasa rupane abang mbek ireng kuwi lho. Oh, nah apa jenenge? Peli kita. Lho to. pil kita. Lah iya kuwi lho. Apa Lali. jenenge? Pil kita. Lah ngono kok. Lagi ping 5 lagi Kaya bener. ngono kuwi lho, Mbak. Niki Piye, anu piye, piye? Alah aku tak delok iki lho. iya
ya ndang. Apa ndelok apa? Isik penisirin. Ngene-ngene lho, Mbak. Oh, piye mau? Ya turuti Ya, mbok menawa ki ya. permintaan terakhir, turuti. Oh, bocah terakhir dua kono. Ayo. Tiada yang macam Prana lho. Aku ada Prana. Ayo, Mas. Koyo mang lho, Mas. Ayo. Lho. Mau. Lah kok dadi ngene? Lho, mentoke nang digiring. Mbak. Bang. Bang. Ora iso. Dadi ngene piye iki? Oh, alah. Sing ngene. Monggo Pak, ngersake. Murah niki pedetan. Sampune pedotan. Niki Lah iku ditambah ki kesababan iku lho kok gak iso muni ki mau piye? Iso koyo dik mau Mbak, mosok komet mbok kei aku. Jajal kene piye nek kene. Sing mau Mbak sing tiada turutan. Sik to, jajal wis kene ya. Ya, Kene kene. wis. Diwarai Ah. Mas Komet diwarai. Mas, Nek cedak Mas Eh, Komet piye? HP-ne sawisno rekam. Kok gue delok-delokan nek arep turu. Ah, percuma. Piye mau? Tiada yang Piye mau? Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu. Kowe kok ngono. aku Wong kok iwu to karo kowe iki lho kok. lah wong pengen ngerti ya kok diadepno. Sik, dimboi siji meneh. Lah Angsal Mas modele niki. lho. Boleh? Modele. Jenengan Cedak. ampun balik riyen. Ngoten. Ditambah setunggal sinten nih Pak Mas niki. Aziza. Iki Asisa. Nek Asisa kuwi lho iso. Mesti mbek aku ikhlas. Sik to iki sinden Piye piye Azizah. piye? Ya Aziza nyapa. kate kondo. Kayak ustazah. Ayo Dek, coba Dek. Ayo seperti Heli dung dung dung. Wih, sepotan opo? Bar kodok kok ki. Lah mau becak. Wah, sajak mula Pak De, Pak De. Wah, iki. Wah, Omengi. ora pedhok berang-berang ulan kok dak sia-sia aku udah nyapa. Omengi. Tabrak bakul jamu Wah, ngono. De, Pak De. Mongko padakno heli. Wah, Tapu iki ngono, bocah yo cahya. oh, kene jak iki malahan kok. Aku bolomu. Saya apik. Nek kabeh ditukari piye to cah iki? Kok ngomah nggawa masalah. Lagi Aku PNS bolomu. paling. Aku ki ndukung sampean. Iya ning Zah. Sah. Zah. Kaya pitik. Sah. Ora Sah. apa-apa timbangan jah kok iso. Ayo Sah. Nang kono. Iya, Pak. Sing Niki kan nembang apa ngujar-ujari tok? Lah ngono lho. ya nembang to. Sing apik sing tiada yang. Sing ungkik-ungkik. Iya no, aku yo pengen. Jenengan pengen ro sing ungkik-ungkik. Iya. Alah wis Jajalan, suwek Mbak, ngono. jajalan. Asik. Wis suwek iki mbok ngerti. Tuwek kok suwek. Lah wong iya Mas Jajal. ya. Sapa ora kaya kuwi, yurum kuwi. Sapa ora? Kuwi apa iso goyang Azizah? Iso. Asisah iki ning dinggon. Lah wong aku lo lanang. Hah? Kowe iki bangsi to iki. Lah layak kok gligir. Ora ngerti asisah kowe. Lah, iya. Ya sah ya. Iya. Nyanyi. Gak sah sah. Ning kene umpah-umpah sapa kono lho, Tang. Iya. Gua Piye? Niki Monggo. Romo. Piye? Anu Request ngaturke napa malih? Sing sampean kersane piye mau? Iki ana pamundutan iki mau Apa ana niku? caping gunung lho. iki. Caping gunung. Terus napa malih? Caping gunung kali praulayan. Iya. Oh, nggih. Wis pengen ungkik-ungkik. Oh, gak. Caping gunung ora kena diungkik-ungkik. Oh iya. Tapi kan piye? dijenggleng to, Dik. Oh ngono. Ngono kok iso. Dijegleng to iki. Iso jenggleng apa ora lho, Mas? Alah wis ra kuat, Mbak, wong kuwi. Ora kuat ta iki. Wong terakhir lho asam urat aku roh. Lah, iku lho. Lah Kok iya. nak setruk. Sajane wis tau karo awakmu, Zah. Angke wong sarungku cek kerin kene. Pak wong jenenge Pak De Komet kuwi ya. Heeh. Oh ya Allah sampe jeduk utek aku. Boyo. Jeneng Pak De Komet kuwi to. Nganti jeduk-jeduk kok kuwi. Aku meriksane anakku ya to. Heeh. Pak De mek apa Pak De? Anu sak sikilku gringgingen terus sak sisih. Lah kena apa Pak De? Ya. Kolesterol asam urat. Gula. Darah tinggi. Mbok bawa ning gone dokter. Iya kuwi. Ya apa Pak De? Kok kabeh penyakit sak ning mbok Gak beneran. sumpah gulane wis payu. Hei. Diabetes kuwi lho kok iso gula wis payu. Oh. Saiki wis sehat. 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 Nyatane wis iso dak si aku. Oh, ngono ceritane. Iya. Ayo, engko kowe tak jenggleng, Dik. Ngono. Ora dibacut. Ora sampean. Engko, Mbak, engko. Saben bengi. Ayo. Sik, sadurunge saben bengi niki awake dhewe ya
Yo hati-hati yo maturun ki nek mboten klentu neng pelataranipun Mbah ingkang buyut. Mbah Kita Mbah Karminah nak mboten klentu nggih. Oh nggih. Hati-hati pola sak pola aja nganti malati. Lah ngono lho. Ning kene sembarangan ngomong, sembarangan pulang kok mulih Terus takok kono. Sepinten, Pak? sing halus. Sing halus. Kleru bacok ndasmu. Itu lho. Ora kok iki Kok Mbah bacokan? Mbah Kong sing iki apian. Sing kene apik yo kae lho, ora kenehan. Iya. Potong. Ya Dok. Ngudur ya kono. Saben bengi. Mbah Wo siap Mbah Wo. Ayo, lagi Mbah Yon ki Mbah Wo. Waduh men soapan metenge. Ayo sabar to ya. Kok ancam. Wong nek sehat ki kaya ngene iki, Pak. Oh ngono. Kan Lah mbok ya, anggap nek. aku lara. Kroso apa ora Mbak Ayu? Iso apa ora? Kroso Oh, tenan. kroso tenan. Aku semat. Berhasil, berhasil, Lep. berhasil. Wong Jajal. sehat. Jajal. Iso apa ora? Hati-hati. Eling herniane. Urung muni lho. Urung muni. Opo kok Latihan. Latihan. Pemanasan to ki mau. Nggih. Yen Tenan, Yan. alon. Engko nak kene ra kuat tak teske. Alon-alon. Iki aku sida muni apa ora yo. Cita muni tut ngono. Duh. Tut. Ang masalah cah poli lho aku dadi kulino ngumpul. Oke, wis piye jaluk kok pinggir ngarep. Aku seneng Guri. Yo wis Guri. iki aku karo Pak Lurah padha. Oke. Lho, lho, lho. Ora kok iso dilelake. Mate padha-padha seneng melone no. Oh no ya. Ya ya. Yen memajang kleru laras. Wes sing kliru kono kok aku disalahne. Anggere nek sing nembang mesti ngono. Yen memajang. Ku tak Ora nguasi rupane kamu. Kamu dibisi piye to, Mbak? Dibisi piye ndang ngomong. yen memajang. Yo rai romo. Yen memajang. Ya sapono. Kene Dik, ora jumlah ora Dik. Amung karo janur kuning janur kuning janur kuning. Balak tenan to kandhane ya. Dadak mulo Pak De, Pak De. Iki lho. Pade untu mumpu. Kroso keri lho kok ora. Pertama Dulit terang ngono, ta Dik. ora dulit. Ora iso dangan-dangan pisan. Lah isi. Ora mampu kowe ketoke tak anu sik aku sik. Ngawur sik tak telatenane. Aku biasanya kena kok yane. Kono bojomu dhewe. Marai gulane mok dol kuwi mau lho. Lah iya. Makane ngono Padahal wis dawur. Wis terimanan ya, Mbak ya. Alono piye? Oh, sampean ki yo ngono kuwi. Kono wis kena tak omongi tak Ndak wi baik. Oh iya, Wong ki gak- kudu setia. Oh setia di gak apa-apa ya. Setia kowe karo cepuk ki lho. Kowe ngenyek bojoku, nyek bojoku. Ngenyek. Aku mbotokno aku malah Iki mbok kira apa mau? Iki najan to cilik asline but. Pak De, sampean ki nek dak sia aku kok ora kaprah to. Lah, Wong pripun? dedeke iki lho padha kok. Padha. Iya nyia, he. Mula anane deteke padha kula mboten purun Budhe. Alah kok Awak dhewe budhe. ape memperbaiki keturunan Lah kok malah memproduksi tuyul. Wis ta ora usah ngurusi anjing menggonggong Anjing ya. menggonggong. So awake dhewe nggih loro ya. Miring Dik, miring. Waduh. Sakmene. Sakmene. Ya Kowe kok angger kakek ngomong larase keliru neh lho. Di cincang ngene terus. Iya iya, aduh. Iya ya ngenekno. Kembang wae wataan. Lho awasi. Wong ngene kene lho Yan, para mrono nyapo. Pemanasan cak iki.
wates. Kok songo ngono suarane? Ora iso we. Pancene mampu. pancene cek orisinil. Lho lah, jare sapa aku kan penak. Deluntuk. Delak. Wah, ndani nutul krasa. Lho. Wis ora kok mok klontangan kaya ngono lho. Aku trauma. Apa trauma? Aduh. Modele kaya kena galar. Klok. Wong kliwat kok Liwat gak apa-apa penting Kaya apa jenenge? Kaya nutul kodok we. penake dagelan ngene iki lho. apa? Pak, kami tua. Pak kami tua ya menang bayari. Heeh. Pak Kades nangkap Nebos payah-payah iki. iso. Iya. Mas Dalang ngejak sapa-sapa iso. Oke. Ning apa wani? Ding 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 ding. Gak wani. Jajal kami tua anu tawani Mas. Tawani jalan. Gak Mas Mo. Sapa? Mas Mo. Ora wani. Ora wani sing wani mau dagelan, Met. Dagelan. Ara ketang teko mak piye, Met? Gelut no. Aja ngomong. Kuwi lho sing penak nek jenggleng. Aku wis berusaha penak. Cacah lho nyantas. Samurat. Yo, ki lho ngerti. Dani kok. Lali neh. Narase lho. Sapinten, Pak? Pacitan serbi Nah ngene lho. Main kene. Main kene, Met. Sesuk mapan Kene mikro. lho, Met. Ayo, Cah. Wes mantep. Siapa ra? Kowe nang kleru pasangan, Mas. Jelas. Mang tak bukakno mu. Gak nak menawa, Mas, tak jajal. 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 Tong sing dong. Jajal, mbek sing sepantaran ngono ki lho ya. Oh ya Oh jelas. iya, Ya karo Bang. Jajal aku Ya ya. oke Dang baik. ding dang. Oh, kono tambah jos. Ki lho wis tak kencengi kene. Ya dikira baute protol iki piye Pinten, Pak? iso dikenceng. Dol. Sedaya pinten? Ya 120 lah. Ganti apa ya, Mas? Ampe kampas kopling bareng ya. Oh, kampes katengkas to. Kaya ning gone bengkel ae. Kok wis moprot. Mang kendho mbok gasak ae. Wis diganti oli saiki. Wis, karet-karet tak ganteni. Jebret titingane. Ora lali, ora lali. Ayo Dik, kowe sing paling anu Dik, sing paling ngerti anu ye. Iya. Alah ki ya padha ki nggo. Panas. Piye Mas janjine ora Kowe iki piye ta sing ora. Lah kurang Dek. ora Dekno. alah wis ngene urung cetha kok ayo ora ayo Sa Terus Dek. Panas udan panas diudani. alah Ya omonganmu kaya bangir-bangir ngenyek we bojoku kok sebut nyek banyu. ya tak delok kok samping lho kok terepes Lah wong kono ki lho ya padha ae to ya Pak ya. Malah penak to nek trepes nek ngambung langsung kena Langsung lambe. sampe diselurup gitu. Alah. Caping gunung Ngetan bali ngulon apa satyane kelakon. ayo lungguh Ayo, ae ludrukan yuk. Sapa? tak kira Ya mbok ben.
Ya, jajan. Rama. Dalangnya kurang gawe. Up. Aku saweneng aku nek iki. Garane saweneng. Seneng wong ora wong kisinan. Bekakas nek bekakas ra janjian nggih ngeten iki. Yo dipacutke nduk, karo gemene wektu wis parek esuk. Yo, Mbok dipacutke. Natyan wadon sarta Minum maneh banyu saiki apa